Bahasa isyarat. Piye? Bahasa isyarat. Hah? Ngene. Teges ayo do kerja bakti. Kerja bakti kok. Kowe aja kaya ngono ya. Ora. Anu Suminten. Nggo wong loro iso kok. Maksudnya? Kowe ngarep apa mburi? Piye? Bubar wae, bubar. Mula aja tor asake. Mulane Lah panjenengan ki kok gatekke ngono wae, mbok gatekke aku. Aku nek emosi, Emosi ya diantel wae. nek iki Suminten tenan. Ah iya. Suminten ya ngono ku. Aja kaya ngono to. Wong wadon ki mbok sing solah bawane sing becik. Lah panjenengan ya tak alus ya ora gelem. Aku nek alusan memeng suwen kok. Lah terus aku kudu piye? To the point. Tuntupain aku tresna jenengan Kang Mas. Ning aku ora iso. Ayo, tolong. Iki sapa sliramu? Masa ora kenal karo aku to? Ana bocah wadon. Den Mas Broto asma iki. Suarane rak ya rada gedhe. Iki sapa? Kok ana bocah wadon? Aku tau ngono. Iki sapa ngono malah ngono kuwi iki. Iki sapa Aku demek kok ya coba. Ya kene ke pawadon wong wadon. Ngoyak-oyak. Marang aku kok sapa? Wah. Panjenengan lali karo aku? Ora teges lali ning aku bingung. Kok bingung? Mergo atase wong wedok kok kowe ngoyak-oyak marang aku. Lah aku lho niku rak nggih tresna kalih panjenengan to, Den Mas. Ning ra nggon papan ora rame ngene iki. Lah ya iki dianggep wae ora ana sapa-sapa ngono lho. Nek kuwi jenenge wis owah. Ya nek Wong akeh wong kok dianggep ora ono. nek wong tresna iki seneng nganggep kuwi sapa-sapa. Anane ming aku karo kowe. Yen ngono ayo diajeng. Kocek. Oh, Den Mas Broto kocok brendor. Piye to? Broto ki moh. Mane. Eman-eman dumeh papat, ha. Arta tetel siji. Aja ya. Aku iki durung karep-arep omah-omah. Mbok jenengan ki ngelingi to, nek jenenge wong wedok tresna iki mbok ditampani ngono lho. Apa arep geblak? Ya ora, nek wong tresna kuwi kudune siji ya tresna, kene ya tresna dadi engko dadi gathuk tuk ngono. Aku seneng lek tok kowe mau. Den Mas. Apa? Aku tresna lho karo panjenengan. Iya ning aja kaya ngono atase kowe wong wadon kok ngoyak-oyak priya kuwi rak ya. Ya ora peduli ya pertresna ya tetep tresna. Kalau nggak peduli ya udah. Lah terus gimana? Sik iki ketoprak lho udul-udruk lho. Iki nganggo nggak peduli ngono. Ya kowe menerke tok men kowe iki ketoprak dadi kono ketoprak ajaran. Kono kowe ngendi nek pengendikamu ki aja sok nganggo ndak peduli iki basa Indonesia. Kuwi basa Indonesia. Ya ora apa-apa wong seneng iki bebas. Arep nganggo bahasa Indonesia ora apa-apa, bahasa India ora apa-apa. Nek manut aku bahasa isyarat. Piye? Bahasa isyarat. Ngene. Teges ayo do kerja bakti. Kerja bakti Kowe aja kaya ngono ya. Ora. Anu Suminten. Ora, pokoke aku tresna ya tresna kudune jenengan nglanggati aku. Lho kok kudune kepiye? Lah ya kowe apa ya nangeman ngono lho ayune kaya ngene. Piye iki? Broto jeneng-eneng ra karuan. Rasa ngematke kono to, mbok nang matke aku wae. Engko kae sok cemburu Cemburu dengkulmu ya. Aku sutradara kok cemburu. Wah sutradarae kerem malahan. Aku nggo wong loro iso kok. Maksudnya?
Kowe ngarep apa mburi? Hah? Tapi Bubar wae, bubar. mula aja tor asake. Mulane Lah panjenengan ki ya kok gatekke ngono wae, mbok gatekke aku. Oh, Aku nek emosi, Emosi ya diantel wae. nek iki suminten tenan. nah, iya. Suminten ya ngono kuwi. Aja kaya ngono to. Wong wadon ki mbok sing solah bawane sing becik. Lah panjenengan ya tak alus ya ora gelem. Aku nek alusan memeng suwen kok. Lah terus aku kudu piye? To the point. Tuntupain aku terus jenengan Kang Mas. Ning aku ora iso. Tidak bisa. Ora gelem tenan. Ora. Aku tak rewangi kraya ditundung Kanjeng Rama saka ing Trenggalek iki mergo aku arep didhauke marang sliramu. Ananging aku ora terus. Piye to? Wah, dan Mas Broto cangkeme dilondre sik. Didap. Iya to. Kleru Kok kleru piye? Mago adoh saka Trenggalek kok didhawuh karo Suminten. Lah mergo nek iki aku ado-ado lunga ditundung karo bapakne. Oh. Mergo aku ora tresno karo Suminten. Oh. Apa aku kudu tresnani sliramu? Lah apa kowe wis picak mripatmu? Ambangane ra ono apa-apa nggo tes-tes. Kang Mas, Yo kepiye? mbok aku diladeni sedhela wae to. Ning dilit wae ya. Iya. Aku sedilit wae wis trima lho. Rasa ngadep rono-rono lho. Ngopo? Ngopo? Ora iso diajak. Lah ngopo? Aku isih Apa? isih sinau. Sinau ngopo to? Sinau apa mbak aku diwarai ya? Sinau baut maca lan nulis. Cara kuno banget kuwi. Alah. Yo ngerti. Apa Den Mas urung iso maca? Urung ning nek nulis kerep. Ya mbok nulis ning atiku. Ana jero edan. Ya nek nulis nang dodo kene ya ora apa-apa ngene iki lho. Tak warai ngene lho. Tak warai. Ngene lho tak warai. Kowe iki mareporono. Lah ngopo to? Arep tak limpeke manginceng wae. Nek ora iso nulis tak warai ngene iki lho. A K U. Apa kuwi? Sik, kowe nulis nganggo tangan kok nulis nggo cangkem kula Mas Slamet. Lah mangsine ndulit kene no. Aku tresno karo Suminten. Ngono kuwi. Gage. Cepet. Ora kono, kudu kono. Kok kemunggan to? Munggah. Angkene lho, kene. Yo yo, gampang tak turuti. Lah, Ning gandeng kowe iki ngarep mburi padha, aku tak mburi wae. Aman aku. Tak andani. Sik kat. Kak saya. Den Mas Broto ora yak-yakan ngono kuwi. Den Mas Broto entuk geger kok senenge ra jamak-jamak.